kembali ngobrol ke lanjutan kalau ini adewe mau niat saiki adewe iki kudu nglakoni sesuatu kuwi ikhlas. Ya, ikhlas ya kadang-kadang ya kata-kata sing wis lumrah adewe krungu ikhlas. Ndak dina adewe kerep sok krungu bahkan ngucapake ikhlas. Ikhlas kuwi sesuatu sing perlu adewe kuwi pahami, perlu kita hayati, lan adewe perlu mengamalkan ikhlas kuwi dalam setiap kegiatan kita. Nah, ikhlas termasuk akhlakul karimah, adab utawa karakter yang sangat terpuji. Kuwi salah sijine adalah ikhlas. Adewe ngibadah atau melakukan segala sesuatu, kuwi harus didorong dengan keikhlasan. Ikhlas ki apa to jenenge ikhlas kuwi? Ikhlas kuwi nek secara bahasa itu memurnikan segala sesuatu yang ada terbesit dalam hati kita itu hanya semata-mata karena Allah, ora tercampuri karo sak liyane itu. Iki jenenge ikhlas kuwi memurnikan, membersihkan segala sesuatu yang selain karena Allah. Pernah ungkapan ikhlas itu disampaikan nang surat Al-Bayyinah itu ada ayat wama umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Wama umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Nek nang dalam surat Al-Bayyinah kuwi sing dijak ngomong, sing objek yang dibicarakan adalah orang-orang kafir, orang-orang musyrik. Dalam hal ini yang dimaksud adalah wong Yahudi, wong Nasrani. Wong Nasrani kuwi nang kitab Taurat, nang Nasrani kitab Injil. Ya. Kalau Yahudi nang kitab Taurat itu di situ disebutkan bahwa wong Yahudi, wong Nasrani kuwi sakjane dikon ibadah kuwi hanya karena Allah. Hanya karena ojo menyekutukan. Ojo menyekutukan dengan yang lain. Kuwi wama umiru. Dadi wong Yahudi, wong Nasrani iki ora diperintah. Ora diperintah kon beribadah kecuali sing ikhlas. Nah, jadi wong Yahudi, wong Nabi Musa, Nabi Isa itu secara ketauhidan itu mengajak wong Yahudi, wong Nasrani, wong Bani Israil kon percaya karo Gusti Allah. Nglakoni perbuatan itu, nglakoni perintah-perintah kuwi hanya semata-mata karena Allah. Tetapi wong Yahudi, wong Nasrani kuwi tidak melakukan itu. Wong Yahudi, wong Nasrani kuwi malah menduakan Allah, menyekutukan Allah. Ya, jadi
Nah sajane kita juga sebenarnya juga disentil dalam ayat itu. Adewi sajane nek kon ibadah kuwi yang murni hanya karena Allah, jangan Allah itu disekutukan. Ya, aja disekutukan. Nah, mulana adewi kuwi ketika beribadah, misalkan sholat, puasa, atau yang lain, banyak sekali, bahkan hampir semua niat itu pasti diakhiri dengan lillahi ta'ala. Nusalli fardhu subhi raka'ataini mustaqbilal qiblati ada makmuman lillahi ta'ala. Pasti akhirnya lillahi ta'ala. Nawaitu somahodin an adai pada syahri ramadhana lillahi ta'ala. Tapi ono lillahi ta'ala. Itu menekankan bahwa adewe salat, adewe poso ki lillahi ta'ala, hanya karena Allah, bukan karena yang lain. Nah, mulanya adewe ini belajar, melatih kondisi batiniah kita itu. Adewe salat, adewe ibadah, adewe poso, adewe maca Quran, adewe ngaji, kuwi adewe sandarkan dengan kuat bahwa apa yang kita lakukan itu semata-mata karena Allah. Ya, karena Allah, bukan karena siapa-siapa. Nah, kaya nglakoni kaya ngono kuwi angel. Angel. Kuwi jenenge ikhlas angel. Tetapi bukan berarti kita itu kemudian menyerah untuk tidak belajar untuk ikhlas. Kita harus kuat tenaga. Bagaimana kita itu duweni keikhlasan. Nah, ikhlas itu lawan kata dari riya. Ya, tadi lawan ini riya. Riya ini pamer. Nek riya ini segala nek riya itu kan kepingin apa yang kita lakukan itu selalu dilihat oleh manusia, oleh orang lain. Jadi nek adewe kuwi nalikane arek ibadah, ade pas ibadah kok kepingin selalu ingin dilihat orang lain. Itu berarti riya. Artinya nalikane sholat misalkan ya, sholat bareng-bareng karo kancane itu le sholat dihusuk-husukke, le maca difasih-fasihke, karena pengen dilihat oleh orang lain. Wah aku lho sholatnya paling jos ki lho, bacaane tertib, gerakane mantep, wosoe ngono. Ini nek pas dhewe, wah jenglat-jenglit ret. Beda apa yang dilakukan kok beda. Nah, ini mesti ana indikasi oleh sholat mesti riya. Apa meneh nang burine calon mertua. Wah. Aku traweh pakaian necis nggawa aks ngono kae. Wah sapa? Wah ana calon mertua ya. Aku tak jaim. Eta ngwali wae. Nah, sholat posisi itu sudah diatur. Piye aku sholat kuwi didelok karo maratuwa. Wah, di actionnya maksimal ngono kae. Acting tenan. Dadi apa jenenge? Aku ning nalikane apa jenenge ora dicedhak, ora cedhak karo calon maratuwa utawa didelok calon maratuwa, wis salat ya sakarepe dhewe. Ora saapike lagi jenenge riya. Lah, nek wis ana ketempelan ngono kuwi, berarti le salat kuwi ora amarga
Allah. Ini riya. Ya, riya. Utawa adewi melakukan sesuatu itu karena sum'ah. Sum'ah ini kepengen dirungu wong. Wah, dimaca Quran dipasreh-pasreh kan. Wah, nek iki sebab jajari calon maratuwa. Wah. Calon mantuku jeneng maca Qur'ane apik tenan. Aku ora rugi lah oleh kae. Kowe dadi mantu sing apik tenan. Wis maca Qur'ane apik tenan. Disrok-srokke, dipaseh-pasehke. Iki kapan kok dirungu karo calon maratuwa. Lebal maratuwane lunga. Wah, sing maca wis wis di ora pakem le maca. Paksa. Brutal gratul wis temen. Nah iki kan sum'ah. Nah iki kan beda. Nah, nek wong ikhlas kuwi mbah kuwi didelok wong liya utawa ora, dikrungu wong liya apa ora ki padha tetep apik. Nah, mulane ikhlas kuwi merupakan ruhnya ibadah. Ya. Ana ruhnya. Nah, ibadah ritual gerakan sholat itu. Gerakan sholat, bacaan sholat itu ibarat kaya jasad. Kaya jasad ya. Itu jasad itu kena rohi ora ana nyawa, ora ana rohnya kan tidak bisa kaya mati ngono kan ya. Nah, tidak hidup. Nah, supaya nih gerakan sholat, bacaan sholat itu ada ruhnya, maka harus kita ikhlas. Jadi ikhlas itu bagian ruhnya. Orang wong mati suri ya, wong mati goyo-goyo orang tidak ada respon, tidak ada nilainya. Nah, memang ikhlas itu bagian ruhnya, ruh dari ibadah itu. Nah, mula adewi B ketika adewi sholat, nah, usolli fardhil itu usolli fardhu subhi dan seterusnya lillahi ta'ala. Kemudian adewi takbir kuwi kelingan karo Gusti Allah. Ya. Kuwi insyaallah salate saka awal tekan akhir insyaallah ana khusyuk. Sing kelingane Gusti Allah. Lillahi ta'ala. Ya, lillahi ta'ala. Kemudian ana hal-hal misalnya iki yang ibadah sing adu langsung karo Gusti Allah. Kaya salat, puasa iki kan ibadah yang vertikal karo Gusti Allah. Begitu juga ketika adewi kita tetulung. Adewi tetulung karo kancane karo tanggane. Itu adewi ora ana pamrih sak liyane arep golek ridhone Gusti Allah. Adewi nulung kancane ya lillahi ta'ala. Ya, karena Allah Ta'ala, bukan yang lain. Nek adewi nulung kancane amarga arek pamrih. Oh, mungkin dipuji utawa mungkin berharap aku nulung sesuk sampean kudu nulung lho. Ngono, aku wis tak nyo. Apa jenenge aku ngenahi sakler, sesuk sampean kudu sakler lho. Nah, iki ana ning nulungi rata sakler kuwi ana pamrih. Tapi nek dhewe wis aku manten nulung, aku manten sedekah, aku manten tetulung lillahi ta'ala. Insyaallah jadi amal. Insyaallah akan mendapatkan pahala. Nah, amal-amal itu nek ora disandarke karo Gusti Allah,
itu tidak ada bekasnya, ya akan hilang begitu saja. Karena apa? Adewi harus menghayati adewi kuwi. Adewi iki dadi makhluk Gusti Allah, dadi hambane Gusti Allah. Mulakno segala uripe awak dhewe, matine adewi, kita persembahkan hanya semata-mata untuk Allah. Mulane nang kayak sampean doa ibadah, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Jadi inna sholati adil wa nusuki dan semua ibadah kita, bahwa mati ini adewi wa mahyaya lan adewi lillahi rabbil alamin, hanya semata-mata Allah. Sing apa jenenge rabbil alamin, mengirani wong alam kabeh. Nah, iki adi penting ngono ki, Mas. Nek adewe ikhlas kuwi, nek adewe ikhlas, adewe iki arek nglakoni ibadah itu akan relatif ajeg. Ya, relatif ajeg karena sing disandarke, sing dadi sandaran kuwi adalah Gusti Allah. Ora calon maratuwa. Nek sama li sandaran ibadah ki calon maratuwa. Nek ora ana maratuwa ya ora ibadah. Nek ana maratuwane ibadah. Jadi ibadah kuwi jangling karena sandarane ora tetep. Tetapi nek sandarane Gusti Allah, dan adewe harus berduwe keyakinan, keimanan yang kuat bahwa Allah itu melihat kita. Ya, melihat kita. Allah itu melihat kita. Allah itu maha mendengar apa yang kita ucapkan. Allah itu maha melihat apa yang kita lakukan. Allah itu maha tahu apa yang kita lakukan. Kaya ngono kuwi harus ditanamkan dalam hati kita. Maka diwiling ibadah itu hanya semata-mata hanya karena Allah. Ojo diduakan. Ada yang ibadah kalau ning karo sapa? Ya jenenge ning karo sapa. Berarti wis kuwi jenenge wis menyekutukan. Ya, nah, iki. Jadi sing misalnya nang kehidupan sehari-hari. Adewe netulung, adewe nyilai duit, adewe sedekah. Itu li sedekah ki mancen lillahi ta'ala. Nek li sedekah lillahi ta'ala, adewe sedekah lillahi ta'ala, misale nggih jaburan gawe mlebokke koin nang kotak iki lillahi ta'ala. Itu Allah akan menjanjikan pahala yang berlipat ganda. Bagaikan satu benih, dalam benih itu akan muncul 7 batang. Setiap batang akan berbuah 100 buah. Nah, toh itu janjine Gusti Allah, wong sing infak, wong sing sedekah, sing ikhlas. Berarti nek sampean misale kok ngelebokke koin 1000, ya, kuwi Allah itu akan menjadikan menjadi kali 700. Nanti piro? 70.000. Mantap. 70.000. Mungkin janjine Gusti Allah dengan syarat ikhlas. Nek sama li sedekah kuwi li tetulung kuwi kok pamriye menungso, pamriye pengen dipuji, pamriye ingin disanjung-sanjung. Wah, kuwi imbalan sing dijanjikan Allah itu akan hilang. Karena ring ibadah itu bukan karena Gusti Allah. Wong sing arek idali Gusti Allah kok. Sing arek melipat gandakan Gusti Allah. Sing maune 100 dadi 700 iki Gusti Allah. Nek kok sampean lek adewe pamrih ora Gusti Allah, ya sing 700 ilang.
buktekno ade iki bener-bener ikhlas. Le poso iki lillahi ta'ala. Adewe le ngobrol ngene iki, iki ngobrol iki kan. Iki lillahi ta'ala. Bukan karena apa-apa. Bukan karena apa-apa. Nah, mula kita lagi sing ikhlas tadi. Wong sing ikhlas sisi apa? Dia itu akan duweni perasaan yang sama, apakah dipuji atau dicela. Ya, dipuji atau dicela itu sama saja, karena sandarannya Gusti Allah. Yang kedua itu, orang itu akan menerima apa adanya. Jadi kadang-kadang wong sing la ikhlas itu sering ingin ujub, ya, membanggakan dirinya sendiri dan ingin selalu disanjung, ingin selalu dipuja-puja oleh manusia. Kalau perbuatannya tidak ikhlas. Yang kedua, wong sing ikhlas kuwi arek gelem nampa nasihat dari siapapun. Adewe iki kadang-kadang akan melihat sapa sing ngomong. Nek adewe iki kok ketika adewe iki memandang rendah wong sing ngomong kuwi, adewe tidak akan menerima nasihat itu. Ini anak adewe ikhlas. Yang namanya kalimat baik, ajakan apik dari siapapun itu baik. Bahkan ada yang mengatakan gini, meskipun itu dari hewan, kalau itu yang keluar adalah mutiara, pasti kita akan ambil. Ya, misalnya hewan itu mengeluarkan mutiara, maka mutiara itu akan kita ambil. Wong itu mutiara mesti ono harganya, ono nilainya. Artinya apa? Ketika nasihat itu keluar dari siapapun, kita dengarkan, tidak memandang itu siapa sing ngomong. Ketika itu ono nasihat, ono ada diingatkan, ketika itu hal yang baik, kita terima, kita dengarkan. Itu adalah keikhlasan atau orang yang mukhlis. Orang ikhlas itu ada mukhlis, ya. Mukhlis ketika menerima sebuah nasihat. Tetapi nak wong sing ora ikhlas, iki arek napa nasihat itu wangel. Sehingga kadang-kadang wong sing wegah menerima nasihat itu kadang-kadang cenderung ada kesombongan. Ya, amal itu akan menjadi investasi pahala bagi kita ketika didasari dengan keikhlasan. Adri setiap langkah kita itu ikhlas. Hindari, kita jauhkan perasaan riya. Riya itu apa toh? Riya itu kepengin dilihat ya. Kayak nang surat Al-Adi atau surat Al-Ma'un itu, fawailul musholin alladzina hum an sholatihim sahun alladzina yura'una wa yamna'unal ma'mur. Wong-wong sing salat kuwi nek wis salat ki amarga pengin dilihat orang lain. Karena riya itu wis salat iki ora nokat. Artinya aku celaka. Nek wis salat ki amarga pamer, amarga sumpah, amarga ingin dipuji, iki wong salat kuwi wae celaka. Ya, lan mulane ade iki segala ibadah kuwi didasari dengan keikhlasan.
Kadang-kadang ikhlas itu kata-kata yang mudah diucapkan, tetapi angel mraktekake. Nah, mula inilah salah satu akhlakul mahmudah. Akhlak yang baik adalah ikhlas. Ketika kita berkiprah di masyarakat harus yang ikhlas. Nah, jangan berharap selain Allah. Kita harapannya hanya kita semua melakukan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mati lillahi rabbil alamin, semata-mata hanya karena Allah. Itu akan kekal abadi. Kebaikan kita itu akan kekal abadi. Tapi kalau sandarannya itu selain Allah, itu akan mudah hilang. Nah, inilah Adewi baru motivasi bagaimana Adewi menemukan keikhlasan. Ikhlas itu buah dari ihsan. Islam itu iman, Islam ihsan. Ihsan yang apa? Ihsan itu Adewi berkeyakinan nek Adewi kuwi ning ibadah kuwi le berbuat itu selalu diawasi, dilihat oleh Allah. Ya, oleh Allah. Itu jenis ihsan. Nah, buahnya ihsan adalah ikhlas. Nah, ana cerita. Biyen kuwi ana seorang santri. Santri iki nglamar karo apa jenenge putrine sang kiai. Pede dia, bayai, lo tak nganu nih, ngelamar putri jenengan. Oke, ini syaratnya sama sholat 40 hari, 5 waktu dalam waktu 40 hari. Siap, wah, toh, sholat di jamaah. Hari pertama, hari kedua, li sholat kuwi amarga men ditampa dadi mantune Pak Kiai. Hari kedua, hari ketiga, hari keempat, mah menjelang akhir itu lali. Les sholat wis ora amarga pengen dipek mantu karo mbah yai iki ora. Ning les sholat jamaah kuwi wis kamar ke Gusti Allah. Lepas 40 hari. Wah, sama lulus 40 hari sama sholat jamaah. Wis saiki sama pakai mantu. Wah, ya ora mboten ngeten niku mbah yai. Kok remeh men aku wis ora diijoli karo putrane jenengan. Ora sebanding. Kula ling ibadah iki amarga Gusti Allah. Wah, amarga Gusti Allah dibanding karo putrine jenengan iki ora sebanding. Wah, aku wis santri mau dipuk-puk, wah sampean mantune aku tenan wis sholat ikhlas. Awalnya wae ikhlas terus jamaah. Awalnya mungkin 10 hari pertama itu sholat ikhlas amarga kepengin ada dipek mantu, tapi akhir-akhirnya wis lali. Tawaran Mbah Yai wis lali. Ya sholat di jamaah wis amarga Gusti Allah. Mana ikhlas kuwi kudu dipaksa. Nek wis lali kuwi jenenge wis ikhlas. Ya. Tak ada belajar. Nah, ini obrolan mungkin sambung lagi. Terima kasih.